ngaturaken wilujeng dalu sagunging pakurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Sih rahmat dan termerahayu awit paring dalem Gusti ingkang Maha Agung. Satemaha babar daya pangaribo. Ingkang rumentah tumedhak sastumantuk kajiwa kasalinga. Wonten jiwangga panjenengan sadaya dalasan kula Raden Sagung keluarga. Nuwun kula nuwun panjenengan para sesepuh, para pinisepuh, dalah para adi sepuh. Ingkang satuhu sampun ana ing pamawas miwah legda ing pitutur. Para priyagung pangemban pangembating praja, para satriyaning nagari. Manggalaning desa mliginipun wonten ing wewengkon laladan dusun Adirasa, Desa Wonokerso. Linangkung panjenengan Bapak Pangarsa dusun, Bapak Pangarsa RW, Bapak Pangarsa RT. Minangka songsong agung dumereng para kala dase ingkang satuhu ber budi paweksa. Ingkang menunggu sagunging pakurmatan sedaya panitia penyelenggara. Datan kesupen sedaya warga masyarakat wonten ing laladan dusun Adirasa ingkang satuhu bagya mulya. Para pandemen sutresna budaya, para pametri budaya ingkang satuhu lebda ing budaya. Kanthi linebaran pepayung budi rahayu miwah ngaturaken sewu agenging pangaksana. Pinarok kula sak kanca saking paguyuban Reok Budi Utama. Ingkang mijil saking laladan dusun Gondangan Desa Adikerso. Sowan ngabiyantur wonten ngarsa panjenengan sadaya nuhuni dawuh timbalan saking panitia penyelenggara. Kapri atur langen suku budaya Beksan Reok. Apabila yang kula samangke atur segodo kathah kelepatan saha kikiranipun mamantu-mantu kula sak kanca nyuwun dereng sih samudra pangaksana. Kados sagung para bapak para ibu para tamu miyarsa kakung miwah putri. Ngaturaken wilujeng dalu wilujeng hamirsani babaring beksan wonten ing rekel dalu griji. Saking kula sak kanca Budi Utama kanthi lampahan Rara Jonggrang Bandung Bondowoso. Sigra kapiyarsa.
sangat pekanan satrio bagus mangkah ditungso ya sang Bandung Bondowo urut bumi gunjing saraliku ana ing latar bumi gunjing saraliku oleh nglalaton kraton Prambanan sang Bandung Bondowo papisan Prabu Boko Okinawi hatanding yudha hagecah perang ngrebut wewengkon Prambanan Boko metu kowe Boko tanding yudha marang ingsun ya sang Bandung Bondowo ingsun lanange jagat oh kowe para prajurit undang ratu kaya tanding yudha marang tanggap ing sasmita para prajurit kaya to oleh kraton Prambanan ketaman bebaya maju ayo maju tanding yudha marang ingsun ya Bandung Bondowo aja mung sira ratu watu hop sakmono kategayan Boko tanding ana ingsun metu kowe Boko engkon prajurit sang Prabu Boko kandha setya bekti setya tuhu ngalang-alangi marang jumangkaing sang Bandung Bondowo bumi horeg bumi gunjing sanalik kena daya pangaribawane kasektene sang Bandung Bondowo ayo mat ho yo putar kacir nalika samangka para wadya bala para prajurit Prabu Boko ayo maju tanding yudha aja siji bos maju bareng tanding ana marang ingsun yo ayo Pandu samono lan lalatan kraton Prambanan tebrut petang laling mangan bumi horeg bumi gunjing saralik Bandung Bondowo kabondo marang prajurit ingkang Prabu Boko pantun dasar satrio bagus gagah piteksa ya aku lanang jagat Bandung Bondowo pan kena kinira yen to sang Prabu Boko tekaning lena mati ana ing astane Bandung Bondowo kabeh prawara prajurit kocar katir kalang kabut ing kono Bandung Bondowo mlebu ana ing salah sajening kraton ana sajroning kraton salah sajening kaputren kang manjing ya sang ya ayu Rara Jonggrang
waspo amarga yo Sang Prabu Baka wis tekan mati ana ing astane Bandung Bandawasa ana tengahing alas Rama Segara Pahawit sami rono datan dumampa Tabiar soha mung suwarning pratangga kang munya angren nangep bisa jroning sasana pagelaran Wah yo wae Sang Hyang Raja nandang Sukama tekanan Sang Bandung Bandawasa manjing ana sajroning taman kaputren kinarya amboyong Sang Hyang Rara Jonggrang minangka wanita boyongan ana wanita ayu sulistya ing warna Jonggrang Jonggrang waspadakna Jonggrang Ayen to Ratu Prabu Baka wis tekaning pati mati ana tanganku Jonggrang mula ing dina iki kowe dadi wanita boyongan Jonggrang manut tak boyong Jonggrang Joko Bandung keparat kowe Joko Bandung kowe wis marjaya mateni kakangku Bandung Bandawasa takoni Jonggrang pancen aku sing mateni Kang Masku Prabu Baka mula saiki kowe manut marang ingsun hop yo wong ae aku meneng nek wong sing kaya manut Jonggrang yen kowe ora manut bakal tak rudha paripaksa Jonggrang hop ing kono Rara Jonggrang mboten purun dados garwa boyonganipun Bandung Bandawasa Rara Jonggrang sampek katresnane Bandung Bandawasa saya dangu Bandung Bandawasa murka paring rudha paripaksa marang Sang Hyang Rara Jonggrang manut Jonggrang tak kepenake uripmu manut marang tak dadekke garwaku Jonggrang ora Bandung aku ora bakal menet marang kowe waspadakna Jonggrang prajurit wis kabeh kalah perang Raka Prabu wis tekaning pati ning kowe ijehake maju ayo manut tak boyong Jonggrang ora Bandung aku gelem duwe dadi garwamu ning aku duweni bebono apa Jonggrang kang mbok jaluk aku duweni bebono yen ta kowe gak iso gaweke candhi sewu ing wektu sewengi aku gelem dadi garwamu Bandung Bandawasa kowe sumpah kowe duwe bebono mung jaluk candhi sewu sewengi kudu dadi tak sembadani Jonggrang apa sing ora bakal lakon marang Bandung Bandawasa ya iki lananging jam Yep. Ana wanita kaya ngene. Saya gedhe nggon tresna marang kowe Jonggrang. Entenono Jonggrang bakal tak sebadani apa kang dadi bebananmu. Ing kono Bandung Bandawasa. Bakal nyembadani apa kang dadi bebanane Jonggrang. Ayo anggawe candhi sewu ing wekti sewengi. Wududan. Wah! Yo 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 yo.
Urung antik tekan tengah wengi. Candhi wis woh dadi. Wis ana candhi kang acacah 999. Sang Dhayu Rara Jondang. Kepar ketirati. Nur kepilih soal turungake sang Bandung Bondowoso anggenira panyipta candhi sewu para jin para setan para murid kumpul dadi siji panyipta candhi manut apa kang dadi prentahe Bandung Bondowoso ing kono bumi mosok bumi horeg bumi pedhut lelimen candhi wis meh dadi Rara Jonggrang ngutus para daniyang anutuk lesu kepiye to jago kluruh ben kaya dene fajar wis meh teka candhi wis meh dadi candhi sewu kurang siji jago kluruh muni satanda kocan aten para prajurit Bandung Bondowoso
kan wali bubarake para wadya balaku para jin setan kang tak sambat gawe candhi. Candhi Sewu wis dadi apa kang dadi bebanane Rara Jonggrang. Senajan to wis teko wayah esuk aku wis padha klur. Nanging candhi wis tinata candhi wis dadi. Jonggrang. Kowe wis buka anggonku semedi. Kowe kendurke anggonku semedi Jonggrang. Waspada lo Jonggrang. Apa kang dadi bebanamu kang awujud Candhi Sewu wis tak sembatan. Mula manut marang ingsun sira tak boyong Jonggrang. Kok sembadong basa-basa. Aja kirang gemoyo aja gerangan. Iki wis tekan titi wancine esuk jago wis padha gluruk srengenge wis mlethek. Ananging aku ora percaya yen kowe wis nyipta candhi cacah sewu. Kowe jeh ora percaya marang aku Jonggrang. Yen ngono hitungen siji bawa siji. Bakal tak hitung siji bawa siji Jonggrang. Siji loro telu 10 20 30 40 80 kowe gagal Jonggrang, kowe ora iso nyebadani apa kang dadi beban aku. Lho piye? Aku ora iso jebadani kang dadi bebanmu. Candhi wis dadi sewu. Gurung Bantung Bondowoso. Yen candhi sing mbok gawe iki jek kurang siji. Kuwi cacahe gek 999. Keparat kowe Jonggrang. Kowe licik Jonggrang. Iki isih ana ing tengahé wengi. Ananging kowe ngutus para dayang supaya nabuh lesuk, supaya ne jago ben padha gluruk. Ora Bantung. Iki wis tekan wayahe esuk Bantung. Ora iso kowe licik dasar wanita keparat. Licik kowe Jonggrang. Aku tetep ora iso dadi karo bayanganmu Bantung Bondowoso. Mergo kowe ora iso nyebadani. Ing kono Bantung Bondowoso murka marang Rara Jonggrang. Kasabda Sang Yahayu Rara Jonggrang dadi genepe Candhi Sewu. Jonggrang, yen pancen kuwi sing dadi kekarepanmu, kowe kang dadi genepe Candhi Sewu Jonggrang. Sanalika Jonggrang dadi reta. Oe! Jonggrang! Jonggrang! Oe, Sutresno Budaya, para pamirsa kakung miwah mekaten menggah peparing beksan saking kula sakonco paguyuban Reyok Budi utama kanthi lelampahan Rara Jonggrang Bantung Bondowoso. Mbok bilih angen kula sakonco mundi dawuh saking warga ageng Ngadirasa. Kirang dadosaken Sukarna ing penggalih, kirang ing Trapsila punapa dene Subasita. Mawantu-wantu kula sak samudra pangasan. Ing wasana ngaturaken sugeng Bali sugeng pepakyatan sana sesal. Kira taufik Bali saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.